Nuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambagyo wilujeng, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wontening wekdal menika sampun sumadyo malih, kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan keris Kyai Rangkung perangan sekawan. Cariyos menika dipun pendhet saking buku waosan Setitik Air Tuba. Seratanipun sederek Teguh Pragulopati. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Yayi Dipati Permalang. Atas pundi, Kang Mas? Sengaja seliramu ndak aturi supaya ana ing kapengiranan. Iki pancen ana perkara wigati sambung marang praja ing Pajang. Ning nganggepku iki perkara keluarga ing Pajang, Yayi. Mangger rumiyin. Manah kula lajeng radi trataban sareng Kang Mas Haryo Pangiring ngendika pilih perkawis yang badhe dipun rembak wonten sambetipun kalian kadipaten utawi kraton ing Pajang. Pancen kabeh ana sambunge karo keluarga ing Pajang. Nuni. Mula rening Yayi Dipati Permalangku klebu putra ing Pajang senajan putra mantu. Nanging aku lan kowe uga duwe kewajiban ngrembug lan melu cawe-cawe perkara keluarga iki. Ih, ngene ya. Nalika ning pasuwanan dina kang wis kepungkur, Rama Sultan Hadiwijaya lan para nayaka padha ngrembug perkara ora suwane Kang Mas Sutawijaya sing saiki lenggah ana ing alas Mentauk sing wis dadi Dukuh Mataram. Nuni ji. Taik. Miturut panemumu piye yai? Nuhun sewu, Kang Mas Haryo Pangir. Ya kepiye? Pamanggih kula mboten sowanipun Danang Sutawijaya inggih ngabei loring pasar menika teman-teman kedah dipun penggalih. Jalaran menawi dipun kendelaken kemawon, kula kuwatos menawi Sutawijaya lajeng badhe merengkang dawuh dalem Kanjeng Sultan, agengipun lajeng gajah gelar tanpa serati. Jalaran sampun rumaos kaparingan Bumi Mentauk nalika saged nyedani Adipati Haryo Penangsang ing Jipang Panulan, Kang Mas. Nah, iya. Bener ya. Iya perkara kuwi kang tak kuwatirake. Ngono iki. Mula pancen nalika ning pasuwanan aku go muncul ning ngarsa dalem Rama Sultan Hadiwijaya supaya enggal-enggal ditanjihke utawa ditakyinke apa perkarane Kang Mas Sultan utawa Kang Mas Sutawijaya rasuwan ning Metara utawa ning Pajang. Kanjeng Sultan ngendi kok kados pundi? Rama rening durung bisa netepake. Ya mung dawuh marang paman Wilomarta nalika semono supaya nanjihake. Nah iki mula sliramu tak aturi. Rawuh mrene kuwi aku butuh ngerti. Apa sliramu mireng pekabaran apa saka ing Mataram saiki? Ngaten, Kang Mas Pangiri. Warta ingkang kula pireng menika nelakaken. Bilih sak mangke kathah kawula ing Pajang ingkang sami pindah dhateng Mataram, jalan rumaos langkung tentrem, langkung ayem lan langkung gemah ripah Kertorajo. Menika pelaburan ingkang kula tampi, Kang Mas Haryo Pangiri. Yen ngono kabar kuwi kasunyatan. Pancen saweneh nayaka ning pasuwanan uga munjuk kang kaya ngono. Naik. Nek miturut penemumu Yayi Dipati Permalang,
Ana ing perkara iki kepiye? Kula gadah gagapan, Kang Mas. Menawi pindahipun para kawula menika sengati dipun ojok-ojoki dening tiang-tiang ketarap. Pamrihipun supados kraton ing Pajang menika ringkih sak temah lajeng metaram saya ageng ngendih kawibawan ing Pajang. Menika gagapan kula. Semanteno kala nalika kula pinanggih jeng Pangeran Benowo. Jeng Pangeran Benowo mboten sarujuk dateng pemanggih kula. Awit Pangeran Benowo gadah pemanggih bilih Sutawijaya saestu tresna lan bekti dateng Rama Sultan Hadiwijaya. Ngaten, Kang. Iya. Pancen kaya ngono kahanan. Nalika Dimas Pangeran Benowo sak rembug marang aku, sambung marang Kang Mas Sutawijaya pancen duwe penemu kang kaya mengkono. Nanging anggone padha pindah wong-wong Pajang ana ing Mataram. Iki apa ya pancen kaya aturmu mau? Mi dibujuk dening sampun cetha, sampun cetha Kang Wijaya. Sampun cetha menawi kula. Sebab mboten kula matur Kang Mas tentu priksa. Bilih Sutawijaya gadah niat badhe ngembari panguwasa sing Pajang. Menawi kelampahan mekaten, mesti badhe dumadi srengenge kembar wonten ing tanah Jawi. Menapa ngaten menika prayogi? Menapa ngaten menika leres, Kang? Ora. Kuwi ora bener, Yai. Kepiye wae Pajang iki aku lan sliramu go melu ndarbeni. Tegese nek Kang Mas Sutawijaya darbi setya kang kaya mengkono. Nguwatirake tumrap jumereng dalem Rama Sultan Hadiwijaya uga marang keluarga ing Pajang kene klebu aku lan sliramu, Yai. Tentu kemawon, Kang Mas. Ingkang langkung ngajiri-ajiri malih menawi ngantos para kawula ing Pajang menika sami pindah dateng Mataram lajeng kula lan panjenengan kados pundi? Saya sepi, saya mamringipun Pajang tentu badhe mangaribawani dateng gesang lan panggesanganipun para sentana ing Demak Bintoro Pramalang lan sakpiturutipun, Kang Mas. Ning ora kaya mengkono penemune Dimas Pangeran Benowo, ya. Duh, kok aneh? Ya kaya haturmu mau. Dimas Pangeran Benowo sajak mrina menawa aku ngucap ngrasani gedene aku ngololo Raden Sutawijaya ya Kang Mas Sutawijaya. Semune kaya ora lila. Pendam sewu. Jeng Pangeran Benowo menika mila ringkih panahipun. Mestenipun menika mestenipun Kang Mas. Ingkang kedah kuatos menika ora Jeng Pangeran Benowo. Awit iyih jeng Pangeran Benowo menika putra dalem Rama Sultan Hadiwijaya. Monggo kula lan panjenengan menika namung dawah putra mantu. Elokipun Dimas Pangeran Benowo malah mboten kuatos kepara ngombyongi pikajengipun Danang Sutawijaya. Kuwi sing aku gumun, Yayi Dipati Permalang. Mula ngene wae. Rening aku lan sliramu gut darbi tanggung jawab perkara lestarining praja ing Pajang. Dari. Ayo kepiye wae pancen Kang Mas Sutawijaya duwe sedya tekan ing kono. Aku lan kowe kudu siaga. Tumindak nek perlu kepiye carane kudu dirampung, Yai. Tumrap kula, Kang Mas. Lekasipun Sutawijaya menika geni sapelik mungkin ngrapak bebasanipun. Nek mboten ninggal dipun brasto, tentu badhe ngombro-ombro. Mesmi kawibawan lan kuncaraning negariing Pajang. Ya. Nanging semono Dimas Benowo uga kudu diawat-awati. Kersanipun aja nganti sediane awake dhewe kang kaya mengkene iki ora disarujuki dening Dimas Benowo kepara ndadekake pasulayaning antaraning sedulur. Kula sarujuk. Aku kuwatir tekaning kono. Kula nggih sarujuk. Kadosa pundi kemawon miyuripun Dimas Pangeran Benowo mbebayani tumrap para putra mantu. Ugi tumrap Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Jalaran menawi ngantos Kanjeng Sultan dharaturipun Dimas Benowo, kula kalian panjenengan ing badhe rekaos kawan. Iya. Mula aku bakal dawuh marang pradongso. Pradongso kuwi rak cinaket dengersane Yayi Pangeran Benowo.
Nenji. Ndak dawi supaya mengku ngawatawati apa tumindake Dimas Beno. Mula aku mundur tulung. Pradongso timbalan supaya ning kapengeranan. Nenji, sendiko. Gini pradongso, rada maju ae ya. Ora sah ciguh pekiwo. Iki sowan ning ngersane Kang Mas Haryo Pangiri. Ditata atine ya. Sendika gini. Gini pradongso. Wonten dawuh jeng pangeran. Iya, ora perlu wedi. Kene iki. Nggih, kene lungguh. Sendika. Pradongso. Kula kowe abdi cinakete Dimas Pangeran Benowo. Mestine apa kang ditindakake dening Dimas Pangeran Benowo, kowe ngerti? Ngerti nek ngerti ya matur ngerti wae, pradongso ora sah wedi. Babakan napa jeneng pangeran? Aku mung bakal dawuh marang kowe. Nggih. Rening kowe kuwi saben dina cinaket ning ngersani Dimas Benowo, aku dawuh marang kowe ulatno. Ulatno apa wae kang ditindakake dening Dimas Benowo. Mbok menawa mengkono rembug utawa ana tumindak sing sambung marang Kang Mas Sutawijaya, kowe enggal matura marang aku. Oh sing ngene. Sak laku jantrane jeng Pangeran Benowo ya kepundenmu. Tindak tanduk solah bawa pangucap kabeh kok eling-eling. Kok catet nek perlu terus diaturke ning ngersani Kang Mas Haryo Pangiri. Dadi rina wengi kowe kudu tansah caket karo Dimas Pangeran Benowo. Kira-kira piye, Pradongso? Sendika dawuh, Jang Pangeran. Ya, kowe ora usah kuwatir, ora perlu wedi. Aku sing tanggung jawab. Nggih. Menawi wonten kepareng kula badhe medal pasrahaken. Nek kowe pengen matur, nggih. Nek butuh kok matur, ora usah wedi. Sendika nyuwun pamit, Jang Pangeran, Jang Adipati. Iya, iya. Kang Mas Haryo Pangiri. Piye ya? Menapa nandalem pitados dhateng abdi menika wa pradongso? Karep. Nek aku percaya marang pradongso mergo pradongso pancen cinaket ning ngersani Dimas Pangeran Benowo. Iyi. Kadosa pun iki mawon pradongso menika tiyang. Tiyang menika saged miyar-miyur saged molak-malik pemanggihipun. Menapa malih jejering ati yang caket kalian Dimas Pangeran Benowo. Bila Mas, nek wonten kepareng dalem kula ugi badhe ngawat-awati. Lampahipun tindak tandukipun lan solah bawanipun pradongso. Sinten ngertos mangki piyambakipun mangrut tinggal kepara malah bikak wadi kula kalu madhipun Kang Mas Pangeran Haryo Pangiri. Ya ya. Kaya kaya prayoga banget ya. Yes. Ya, yen ayo ae bebarengan. Bebarengan nindak apa kang wis dirancang. Suwawi kula dherekaken Kang Mas. Injih Romo, sendiko. Kok sajak kusung-kusung esok-esok meruput Swan Romo lanibono. Injih, punten dalam sewu Romo, sarto penjenengan dalam ibu. Iya, napa tah? Sak deringipun nyun pangapunten, mbok menawi Swan kula ingkang meruput meniko damel kejoting penggali dalem Romo sarto ibu. Lah nek gawe kaget ya mesti to wong isih yaene kok. Ning rak kudune rak ya ora napa-apa to. Ning aku nek nyawang apa sambung karo nggone suweni tiba mule numpak kuda. Oh, mboten Romo. Bebayane ora?
Boten Romo. Boten nawi menika wong kula ugi sampun ningali kados pundi. Iya ning aku ki durung entuk kabar keterangan perkara suweni wong aku mentas ditimbali Kanjeng Pangeran Benowo. Injih, menawi wonten menapa-menapa kula ra njih lajeng matur to. Menawi kula mboten matur menika tegese ya mboten napa-menapa, tegesipun ngaten menika ning nyuwun pangapunten lho wong kula nggih dereng matur wong ketingalipun Kang Mas Temenggung ya tasih sayah ngaten kok. Iya ning aku ora nglarah perkara kuwi engko dianggep aku wong tua sing ora gatekke karo putra. Mbok sampun tumugi semanten sampun. Ning ora apa-apa tenan sik genduk suweni. Mboten, mboten napa-menapa wong nggih menika bejanipun menika wonten puguh menika. Sing tetulung kowe puguh. Injih Rama. Ya. Wah, menawi mboten wonten puguh ngaten dos pundi kula nggih mboten mangertos yang negaraken kuda kok dos pundi. Sing namung anu kok Ibu. Lara-laraipun menika ora diajeng suweni kepengin negaraken kuda. Sik jragem, jragem. Injih. Jragem, injih. Kuwi gamele gendeng apa kepiye? Lho, dos pundi to kok? Menika nggih wonten kok blendang kalian blendung. Ning jragem kuwi ra kuda mligi titiane Rama galak kuwi injih injih kok iso di kula menika injih ki bondong karo jagung lirwa menawi ngaten jenenge kuwi apa menika kersanipun diajeng suweni kok Rama menika rak sampun cerios dumateng blendung jagung ning si gamel loro ki rak ngerti to nek kuwi ki yen bocah wadon sing niti. Inji, wah nyemelangi. Neng menika kok ora mboten napa-napa menika jane ya laras karo Kang Rama ding wong. Yo nyun sewu senengane iki sok nyoba-nyoba ngoten. Lho, laras karo Rama to. Ngaten rumiyin menika mboten namung sak menika lho anggenipun badhe nyobi sik jragem menika rumiyin sampun atene nggih sampun dipundhakaken. Lha menika sajake nglimpe. Lho, ramane iki mbiyen ora remenane numpak kuda to. Ayo. Oh. Ayo ngerti aku nek karo kowe puga. Ya nek yen menika Temenggung terperjurit dadi. Lho, nek rumiyin dereng nate dereng nyun sewu urung dadi Temenggung. Ini sampun kermenanipun nipis kudu. Wah, injih. Sajak manjung cinupet ndak kelangan nenggo. Olehmu mrupet mrene iki mau ki ngopo ngono lho. Malah ngrembug kedawa-dawa. Lah iya. Ana apa-apa. Ning ingkang wigatos menika diajeng suweni sampun mboten menapa-menapa lan syukur. Lan ngego. Menawi mboten badhe ngaping kalir. Lah ya. Nek kuwi putraku nek kok ngono. Ya ya ayo. Pokoke anjir bangun miturut ki ibumu. Ning nek bedal-bedal aku. Iki njir kepiye sambung mrupot iki. Sing bedal karo sing bangun miturut ki mengko wae ning rembug. Ana apa ta poko? Wau dalu Rama. Mambengi ana. Ngono. Kula menika ora pinuju Kemit wonten dalem Tumenggungan. Nggih sareng kalian blendang kalian blendung menika. Blendang karo blendung melu Kemit. Injih, kula menika njih gumun kok sareng kula menika dumugi Regol. Si lek blendang kali blendung menika sampun teng riku. Sajake nglindur nek blendang karo blendung kok tekan kok. Iki malah tak lara iki. Sing gendeng iki blendang karo blendung apa kumendane sing matah? Wong padha caosku. Ya wong gamel kok kon caos iki kepiye? Ku sing anu menika iki sapa to kok? Kajengipun lek blendung piyambak. Wah, sinau dadi mbok menawi Rama. Mbok menawi. Sesuk tantingen abot jaran napa abot si bocah. Oh, injih. Injih Rama. Ya, terus nggih sawek. Nggih kula takeni kok dingaren durung turu malah kepingin ngewangi Jaga menika. Sawek ngaten menika kok kula sumerep tiyang ingkang Nyolowadi gemlibet wonten plataran dalem Tumenggungan Rama. Wong Nyolowadi. Injih. Kok ya kadingaren. Ah. Wong ngendi? Nyolowadi kok ya Mas Temenggung iki kok ya. Ya mbok menawa ngerti kok wong sing laporan iki puga mbok. Seliramu iki candlestick to. Apa ya Nyolowadi orane tak takoni apa piye sing Nyolowadi kuwi mah. Laporan ning prajurit ki ben pun kakang wae. Lah injih, ne wong kula wonten mriki kok ya takon ya entuk wae kok. Ora ngrungokke wae ora. Piye. Kula tutaken. Sajakipun menika mboten nglegewa dhateng kula, enjih kula ndek. Kula takeni mboten purun ngaken Rama. Oh. Aneh. Malah wah menawi ngraosaken wangsulanipun menika njengkelaken. Kowe
bisa wawan gunem. Saget Romo. Wong ning... kaya kuwi ya, wong Nyalawati kuwi wong. Injih Bu, injih. Tegese yen kowe bisa wawan gunem bisa kok larah wong kuwi ngendi omahe? Injih. Harap ngopo kok dadi leledang onong sak ngarepe ngregol katemenggungan. Kajeng kula ngaten menika, Ro. Ning kasunyatane mboten. Oh, iya. Tiyang menika malah jengkelaken. Kula takeni jenengipun mboten ngaken. Ngakenipun aku wong saka kidul. Namung ngaten tok. Saka kidul ngalor no piye, Dek? Leres, leres, nggih, nggih. Nggih, crios ngaten. Lajeng kula dakwa menawi tiyang menika badhe mboten saya wonten dalam tumenggungan menika. Ya setha nek ugal. Badhe kula cepeng menika Ibu. Badhe iso kecekel? Mboten. Nah, ya kono ki nek ya mesti piye carane iso endo kok ya. Nah, jebul tiyangipun menika limpat sanget. Limpat rum. Kowe ora bisa nyegel. Mboten saged. Oh, nek kuwi aku dadine nek mikir karo aturmu ki ya puguh. Lajeng ical dalu menika rum. Wong Nyai. Wong Nyalawati. Mbak bayani pelaporane puguh kuwi tenanan. Inji. Tegese kutha Goro Pajang sing suasane saya panas wis merembet ana dalem katemengku. Lah menika gek-gek engko golek sisik melek ya to. Lho ning Mas Temenggung ki janjane piye? Iso matur marang aku. Iso lho. Dheweke kuwi ngaku wong saka kidul arep ngalor. Ki wangsulane wong ora waras. Injih. Injih. Ning bareng arep kok cekel dheweke bisa nguncati mung aku ngerti. Sak temene ku wis kepitung wong sing trampilan trengginas. Ana wong sing rewo-rewo ngedan kok cekel ora gelem genah aku duweni penemu duwe sedya ora dheweke. Iki apa sambung karo swasana ing kutha Goro Pajang. Upami wonten sambetipun kalian negari Pajang. Ning kok Romo badhe kembet perkawis menika monggo Romo ra mboten tumut-tumut perkawis menika. Lho ya iso wae wong kuwi delok-eloke ketek ora melu ya iso kok. Saiki gampang wong nyilakake wong anggere ora seneng ki ya apa-apa dadi perkara apa-apa dadi perkara. Karepku ngono suasana Pajang ngene tak sirep. Ning piye nggon kunyirep? Aku dudu bobot. Wong kuwi keluarga putra dalem lan mantu dalem jeneng Dipati Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Injil. Janjane iki perkarane ming sak jroning kraton. Aning ya awake dhewe. Nggih, ingkang kula kajengaken inggih menika, Ibu. Aning ya iso wae nek tekan kene. Nek aku ngarani lho. Injih, Rom. Guh lan kowe nyi. Terus pundi? Ya mung mergo pengati-atiku. Lelakon iki bakal unjuk kinungsane Kanjeng Pangeran Benowo. Dipun unjuk. Dadi apa wae kang kedadeyan kira-kira ora ngepenakke. Kira-kira nyubriane kudu tak unjukke ana ngersane Kanjeng Pangeran Benowo. Kuwi jenenge mangke malah ngedu. Ora ngedu. Lah njeh to? Ning ngaturaken ning ngersane Pangeran Benowo. Nyai kudu ngerti. Leres Rama menika ibu wong menika badhe ngembet jiwanipun Rama. Kanjeng Pangeran Benowo kuwi sing tak anggap jejeg penggalihe. Beda karo mantu dalem sekalian. Jeng Dipati Tuban karo Jeng Dipati Demak. Atiku pancen duweni cubriyala marang sekalian iku. Jenengan ki yo aneh ngono kok senengane kok malah kaya nglinsipi jarang papak. Aku mengarep muncul jeng Pangeran Benowo ki wong wicaksana. Ning kono ana lelakon kaya ngene entek-entekane dadi perkara sing gedhe. Aku ora muncul bisa uga aku didukani dening Kanjeng Pangeran Benowo. Ning anggenipun badhe matur nggih apa anane ngaten? Aku kira wis wong tuwa kok dadi arep matur iki ra ningali suasanane Kanjeng Pangeran Benowo. Lah jene wong suasanane kraton kaya ngono nek panjenengan ki ngaturake kahanan sing kaya ngene lho nggih. Saiki tak blagani sithik. Muga-muga ora tekan kono. Menapa? Nek akar munjuk ana ngersane Kanjeng Pangeran Benowo. Aku kuwi ra kanggonan pusakane Kanjeng Pangeran Benowo. Oh. Sing tak sim. Oh. Nek puguh ngandhake ana wong Nyalawadi mongko swasana Pajang saya panas. Oh, sapa ngerti nek arep mamrih perkara. Aja-aja menika nggih. Mesthi ming arep golek menika kok ya. Oh, dadi aku. Nggih, aku dadi agek ngerti aku ya ora tau ora nate ngendika kok. Aku dawuh marang kowe puguh. Injih Rama.
sapa wae prajurit kata menggungan sing duwe kewajiban tungguk kemenit disengkut aja nganti lirwa. Blendung jagung kali blendang. Nggih. Konalian jagung wae tadi. Oh. Ya toh? Iki jragem aja pisan-pisan dititi karo Suweni. Nek ana apa-apane tak gantung cah loro kae. Nggih, nggih, ngestokake. Ngono ya. Wis anu putramu digenahke ya. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh,
prayogane yo kandhano. Aku tak kepingin krungu pawartane para majure ini di mas injih kang mas aja siki awal gwegi ngitok gini traing kusuma rembeseng madu ketemunggungan ngono ya wang sulono di mas wang suli po nyauri nyauri ya kenong nyauri wong rantai utang aja ndak kehilangan enggak leh aku yang serui kok dawamu wastak pundi kandas lunas kandas lunas jenenge iki kowe ngestokke karo wong tuwa ngono lho Le. Heeh. Ha iya. Kowe iki rada mruput dengaren adate telat sih.
Karang rada butuh, dadi aku nek kira-kira butuh meruput aku. Oh, iki neng regal katamungan iki iso meruput. Kira-kira nyantai-nyantai kaya ngerti nek. Engko gaweane iki tiba mburi ya ngeri-ngeri. Nek kira-kira gaweane iki senajan tiba mburi ning kok bakal iki ora dong iki aku mesti meruput. Aning cetha radong nek kowe. Ora dong iki. Ora doblok kok soalnya. Ki iso meruput awake dhewe kena nggo tulodo karo para batur-batur sang isre awake dhewe. Lah iya karang awake dhewe iki klebu sing lawas karo sing tuwa ya ta. Galo blendung karo jago. Senajan andane awake dhewe iki ana sing luwih tuwa umure ning rak ning umure. Ning leneng kene iki awake dhewe klebu dhisik dhewe. Tur ya cocok nganu padane didhawuhi karo Ndorongong, Kakung, Ndorongong Putri, awake dhewe iki ya sing tertib ora nyepelekke. Wis Ndorongong Kakung ora pati ya sing putri rada galak iki. Ala kepiye ta? Wis pokoke kae iki anggar kira-kira kleru titik. Ngotlek mangsak diasinke. Kira-kira main rokok maneh do memangan ngene lho. Ya mung rekarekamu. Kowe sing duwe rasa sing ora genah iki. Iki wong kabeh iki jenenge tembung kleru, tembung ora bener ya ta. Tembung ora dong iki karang wis sandangane menungso niku nek radong ki ya aja kok njero radong terus kok ya mbudidaya supayane dong ngono lho. Iya malah ngandani ya kuwi saiki. Iki nganu. Aku e dumeh bener njur disik-disiki aku men bingung. Ya nek rampung ki ya meneng dhisik dadi aku ki ora kelangan ngono lho. Lho. Nek ter wong iso ki kudu. Kowe omong wae dadi aku njur bingung ta. Wong pengalaman ki senajan diteter omong, dijak omong ning isih krasa nggon rasa apa ki wirama kuwi mau tetep cocok. Iya kira ya nek wis dong ayo wong grayah-grayah ra ya. Ora. Gek bener gek ora, gek bener gek ora ra ya marai bingung ta. Dadi kese ora awake. Nyambut gawe kok kaya wong cangkriman. Ngopo? Nek bener ya engko gawe lega, nek ora bener do diseneni ngono. Wih, nyeneni iki mergo tresna kok le. Mergo tresna nyeneni iki supaya si awake dhewe iki bener. Dadi ora ilang-ilang ning padepokan wetan kono. Ah iya kono. Mulane iki awake dhewe iki olah rasa iki ora kok mung ning nggon swara ya ta. Heeh. Klebu srawung karo sapa wae iki ya kudu olah rasa. Kandhani kok. Padane kaya awake dhewe upakara kewan. Heeh. Kita ngopeni jaran. Iki ya olah rasa. Rasane iki rasane awake dhewe supaya ne jumbuh karo rasane jaran. Nyur jaran dadi manut karo awake dhewe. Ah, iki kudu kepiye? Ya olah rasa, olah bawa. Bawa kendang padane ngono kuwi. Kuwi olah bawa. Bawa. Olah bawa, olah rasa, olah raga ya ta. Olah raga tuh ora irama bareng ya. Ah. Anu le iki rembugmu iki ya tak punggel iki siji sing dirembug. Nah. Piye? Are ngomong apa? Iki upamane aku ki rak ya wis suwe umurku ki rak ya wis tuwa ta. Heeh. Ana wong do ngelokke galo si Blendung ki Joko Kasep. Iku upamane lho iki. Ning kowe iki gandeng kowe iki sing tak jok momo rak mung kowe tok ta iki. Piye? Ngapa guyu? Kowe iki seneng karo sapa? Loh. Aku ki golek calon sing tak seneng iki sing kira-kira timbang karo bobotku ngono lho. Ha iya, heeh. Karo kedudukanku ngono. Ha iya, bobot bibit bebet kudu sing selaras. Selaras. Heeh. Upamane aku ki omah-omah karo si Semi piye? Sapa? Semi. Aku sing tak senengi. Mbak ya sing rada gaul sithik. Apa ya? Ya seneng ya karo wong adoh karo wong liya sapa ngono lho kok seneng kok karo kancane dhewe bendina weruh bendina kumpul. Aku kira kuwi padha dene batur. Sosok nguriri budaya batur rak ngono. Dadi awake dhewe padane saiki aku batur, bojoku ya batur. Heeh. Ah sesuk anak-anak sarjana ora apa-apa. Ayo anak-anak pondasi. Ya ora ono. Kita. Kowe batur. Semi batur, sone anak-anak pondasi. Ya omah. Pondasi ning omah mbiyen ki rak jenenge batur, nek saiki pondasi. Kira rak kira-kira rak timbang to le. Nek aku karo Semi. Ya ta, anak-anak reng ya ora. Ora jane. Piye? Kowe iki kaya le beta-beta iki umurmu wis pira to saiki? Ayo udakara wis ana 35 aku.
35 36 ono aku. Anjur si kira-kira si semi kae pira ngono dadi. Ayo nek. Aja ngantek kadoan, ku nek kadoan ku njur. Ani kira-kira nek aku karo semi rak ya ora kadon banget wong semi iki bocahe lugu. Gek ketok iki bocah iki apa? Jujur. Jujur. Gek ya rada galak kae. Kuning untune wis rada gingsul titik lah wis rak senengi kae. Rada galak ning. Ayo ora kae. Anak ragolane wis ana sing ngepek. Wong barakane si semi iki ya wis donte bojo do wis anak-anak kok. Lah ya mula nek arep ngepek semi iki rak ya do. Kae lera payu rabi ya mergo le rada galak barangku iku. Ayo segalak ra apa-apa ning aku seneng ketimbang aku engko golek jodoh sing ora bobot ra timbang apa ya batur arep ngepek anak bupati, anak dewan rak ya ora pas kuwi. Ah iya kok malah kowe kedengap-dengap kok. Ayo piye isane ya jajane nek le laras ki wis laras. Heeh. Kowe Joko tuwa. Heeh. Kono prawan kaset. Ya kuwi. Jane ya ora apa-apa jane ning ya kuwi. Sing jeneng kowe arep nyerateni wong ora bedane angger kowe iso nyerateni jaran sing galak kae iso kutuk. Ya ta. Rasamu iso ngalahke karo rasane jaran sing galak kae. Nek kae pancen iso kutuk iso manut karo kowe. Kowe luwih gampang kowe ngluluhke si atine si semi. Oh, ora kok aku madakke semi ki tak padakke jaran ora. Awang kowe iki karo jaran wis ora iso gemati, ora iso bawa rasa, ora iso olah rasa. Aku arep ngrasa karo menungsa. Semi ki wong e. Lah iya apa ya aku arep entuk jaran pamane aku ki mulo kan njaluk tulung kowe. Heeh. Upamane semi isone seneng karo aku piye? Aku manut ragat syarat apa wae. Oke. Ngono. Waton kowe ya kabeh iki jer basuki mawa biya. Anggere kowe gelem korban ya mbok menawa isa, ning nek gelem korban lho kuwi. Lho, apa-apa ki ragat jaman saiki kuwi kok. Ragat piro? Kaya pancen engko si semi kelakon dadi sisi aku. Wes pomaku tak dole engko wes. Kok kaya jajan. Lho, mek nggo ragati semi, nggo tuku meneh nek ndedet. Sing penting kowe kelakon dadi bojone semi. Semi. Ah, aku duwe. Duwe apa? Duwe cara. Iki sing tak anteni kuwi iso model kaya kowe iki iso nganu. Mula aku nek ndine-ndine iki ora golek do digoleki ya ta. Sapa sing tak ingetke wae do nakokke. Heeh. Mergo aku iki ana keluwihan aku duwe wadi. Wadine apa le? Apa? Ya kowe tak gawa ning nggone wong pinter. Piro-piro aduh, aduh ora dukun. Ya ya rada aduh. Sing kuwi kono ki cespleng. Ning ya ragate larang. Wah. Ming arep suwe apa ora nek suwe? Nek suwe kuwi rada murah. Nek rada cepet larang, ndak cepet mundak larang. Upamane cepet ning murah ngono wae piye. Wah, aku penak nak karo aku kok cepet murah. Ya ketunggale. 30. Ya ora ono cepet kok murah. Piro? Wedhus loro wani. Wedhus loro. Wedhus loro wani. Wah. Upamane siji sikik ngono, tang sikik piye? Siji. Lah iki kowe iki kaya wong dol tinuku ta. Ya, apa terus gorong positif kok wis kelakon? Wedose tak imbu siji meneh ngono. Lho iki nang kepercayaan. Nek kowe ming jajal-jajal ora bakal kelakon. Nek kowe yakin percaya ya ta, omong aku ki tok nut. Wedus loro ikhlas. Oh. Ning kelakon. Aku kelakon. Wis aja semelang, pilih mergane wedus loro kowe iso nggawa mulih yu semi gandeng renteng-renteng. Oh, ragate wedus loro. Oh iya. Ya pomat dhuwit ya duit rega wedhus loro. Nek ra duwe duit wedhus loro. Lho, wedhus loro ki ora mati nganu saiki. 3 yutonan e pisan loro ki. Ayo engko di anu le korting dithik-dithik ngono wae dadi ana diskone ngono lho ning kene. Ya engko engko tak igoke wae engko. Oh, ya engko karwane engko nek tekan kono ya ta. Kondak darane aku mbati kowe ya engko kowe tak gathukke rono. Sing baku kowe saka omah ki
paling ora paitamu wedhus loro. Oh iya. Kamu dhuwit yo rega wedhus loro kuwi. Sesuk nek klakon tak tuku kowe banan dong sesuk. Wis mantep tenan. Ngono aku nek aku tenang gak nek aku. Oh iya saiki piye? Ngene. Piye? Aku tak ndisiki ya ta tak kandha karo guruku kana. Heeh. Sangune. Waduh iki. Sangune. Wong kono ki lar mandang gawe nek urung ana iki mbok menawa ku syarate angel. Kono ki ya butuhke syarate. Ya wis iki. Tak sangoni nganu sik ya jujul. Pira kuwi? 5000. Ayo ora mlaku ora sida wae nek kok ngono kuwi. Ayo. Ya wedhus siji sik. Ya si ngoji siji wedhus musik sik. Ngutus nek ku tak nuntun ing gonamu ngono wae. Oh, ngono. Heeh, wis. Oh ya. Yes, ya, ku tak kandhake rono, wis ya. Heeh, wis. Iki aku mangkat dhisik kowe nyambut gawe dhewe. Ah, sayem kelakon iki. Arep de bojoe kok paitane wedhus loro. Dantenan bocah kae wis. Sapa sing arep de bojo, Paman? Weh, malah mboten pangertos muni Mas Roro suweni. Kok medal wingking napa ngajeng wae? Lah ora ngerti ta? Mboten, aku lho menika nembe ngalamun iku. Lah iki wong sing dipikir ning bojo wae kok aku ngerti kok. Kok ngertos? Ya ngerti wae. Ora? Inggih. Kok ming dhewean? Menika wae. Lah Paman jagung ki ning ndi? Jagung rak nganu nembe anu medal keliling wonten Jawi menika wau kula kon. Apa ana sambunge karo si rembugan bojo-bojo kuwi mau apa? Mbok bilih mboten. Ra. Bloko wae wong karo aku kok dadak disingetke lho. Iji. Mboten wedi kok menika iki mbak mawon. Ora. Iki sak suwene leh murisik-risik ning kene iki mau Paman. Injih. Kang Mas Puguh ora rene apa? Wah, menika wae bagus e Puguh menika mboten. Menika mboten mlebet wonten regol mriki. Nek triyose wae muni anu ngisis nang pinggir rika nika ngisis. Ngisis. Nggih, om mriki niku mule kose yo leh aku tak rono ngisis delet. Bu ngono. Paman, tak anani yo. Nggih. Iki engko aku arep nyusul Kang Mas Puguh. Ning tak weling nek ana sing goleki aku, aja ngomong nek aku ning ngene Kang Mas Puguh. Ya. Mangke pamane ana sing goleki anu Mas Roro suweni nangne anu bakse Puguh ngono ngeten mawon napa? Lah kepiye to ya? Wong wis diweling aja ngono. Wah, mlinge ngono. Nek ana sing goleki aku aja ngomong bloko nek aku ning ngene Kang Mas, nemoni Kang Mas Puguh. Yo. Nggih. Mbok bilang yang jelas. Piye to ya iki? Dadi kula nika do ngeten lho, amjenan piyayi iki nek ayune ra. Diko alus ora kula niku radong. Mbok digatekke ka nek ana sing ngendikan ki. Ya ayu. Angetke semi terus ngetke adoh. Kaya gambar cecak semi terusan. Anu mangke kula matur menawi panjenengan mboten. Ya wis le matur nang ndi wae ngono ning pokoke. Ora omong-omong. Ora omong-omong nek aku nemoni Kang Mas Puguh. Ya. Nggih. Nan lho ya. Aku nyusul sik ya. Tenan lho ya. Wah, iki. Atos-atos manoro. Sepi ya? Genano siji kok sepi. Oh, iki blendong apa jagong iki? Pangkling napa, Bu? Aku ki Lha piye sepi pangkling? Lha jarene nek wong tuwa ki ra ya gampang pangkling ta, ora iki sing aku ki lali tenan nek blendong apa sing
Blendong ki kudune gambarane lemu nyempluk kae ya. Janjane kowe larat nek sik sijine kae. Jagung. Oh, mulanan meringkil. Nggih. Kula menika ngabdi wonten iki kae sampun dangu menapa pangling. Nek le pangling ki ora, ming nak yen ke tenane ki bener apa ora ya le nyawang barang wis sudah nek wong tuwa ki. Nggih. Wong kowe ki janjane ketok elek ning kaya bubrah ngono lho dadine ki. Nggih mawi tesmak to ya. Sing kira nek piyayi niki wis blabur nggih mawi tesmak. Nek blabur ora. Iye. Ming anu ora mbiyen kok ya iso rusak kok ngono ki dikapake to kowe iki. Nggih karang ya sajake cithakane sing elek mbiyen. Kok terus padake singeng bae. Ora, aku ki janjane arep mangkel karo kowe lho. Inji. Aku arep duka lho sing sak tenane iki. Mbok ajeng duka. Lah iya. Lah salah kula napa to? Anu nyi menggo kok didukani ki ajeng duka niku napa? Kowe ora rumangsa. Enggak. Nek iki basa apa? Mboten. Bila mau nesu ya monggo. Mboten, mboten. Aku bingung lek kok. Iki. Lemu caturan ki nganggo basa apa? Iki lho perkarane putraku Suweni kae. Kok isa-isane nganti negarke kuda sik jragem kae. Rak kowe lena kuwi tegese. Weh, lah aku nak ora iso lek matur ning ngersane Kang Mas Temenggong nek aku wis nampa duka. Orang jaran sing jragem nika jaran sing paling anu napa niku cara dene jarane sing nika sing rumah jagung. Jaran sing paling galak niku. Lah iya kok jadi kayak jagung. Ya kudune kowe sak kloron ngono sing oh, ini lho kapre nganu Mas Roswani ampun numpak sing jragem. Magnet numpak sing bawuk mawon nika pun kutuk. Jalan bawuk menoh sampun kutuk sampun jinak. Sampun kula anu kelui kok menika. Ben tak ujole. Di anu kae di ngarep dikae siksa gelem ringis ngaten niku. Apa? Oh kae iki jaran dawuk kok ya. Ngarani wek kleru kok kowe iki. Angge dawuk. Iki aku arep rene perlu. Putraku ning ndi Suweni? Anu wau wow, nggih nganu. Ora plegak-pleguk blendung. Aku ki ateng tenan. Lho, ngendi kok tenan lho aku ki? Aku ki ibune Suweni lho. Ah nggih, ibu dalem Suweni iki. Iki nganu. Kok ditakoni kok malah ingah-ingih rumah saku kowe ki. Kowe ki aduh arep karo sapa to, ha? Kare Ndara Menggung Putri. Nah, kata menggungan, Kang Mas Temenggung Panindih kuwi wis kondang lho. Iki sak kepenakmu dhewe aku garwane ya dadine ya padha wae to. Sampun kondang piyayipun sae. Nah. Inggih tegesipun menika mboten ate duka nggih. Menawi mboten kepepet menika mboten ate. Kepepet piye? Ora aku mundut prisa tenan. Saiki putraku ning ndi ki? Keng Rama ya Kang Mas Temenggung ki ngersake sowane Suweni. Ayo. Kok ora mengameng ngono kuwi lho. Nggih, matur wau namung weling. Nah, weling-weling piye? Anu, Lek, Blendung, kowe aja omong-omong ya nek aku ki arep nusul anu bendaramu Puguh ning ngeten. Ning aja omong-omong wong Puguh tenan kae nek aku. Bola-bali wong ki nek bodho. Pripun? Wong bodho kok dingu lho. Weh. Ngingu wong bodho niku malah penak lho. Kowe ora ngingu wong bodho-bodho. Kayak 1000, 2000 ki. Dadi radong. Ora kok wonge karepku. Bodomu kuwi lho kok mbok ngene nggonmu kuwi lho. Bodomu kuwi mbok bodomu ki ditinggal kon lunga ngono ya ngapa ta kowe iki sinau piye carane ben bodone ki ilang ngono lho. Ya wong niku kula ngomong karo bodho wingking temenggungan wonten tiyang idiot naminipun niku sisur. Iku angger kula kok edit kon ngumbah jaran kula kok isih 2000 malah njaluk 1000 niku. Niku tenan mbok modar oh, asli. Mengene nek kula kali Blendung jagung blangkonan dhek melu blangkonan. Wis ajeng kula jam mriki kok men tok. Ning sing tak kersake iki ora kok ngono kuwi ning ya aja tok remeh keto wong awake dhewe iki padha-padha titah. Tak ya mesake to nek tok guyon kaya ngono kuwi ayo. Enggak jenengan wong ngendi kowe iki wong bodho mrene. Lah ya bodhone kuwi lho kok mbok ngu terus ngono kuwi. Kodone kowe iki rak yo sinau wong srawungmu ki jembar. Gih. Nek ora ngerti takon. Jarine wong tuwa kentongane mbok dituthuk ngono kae lah. Kuwi ngono kuwi nek ora ngerti takon. Kentongane mbok dituthuk ngoten. Lho, takon.
takon pemula iki. Kirang ati takon. Nah, oh, tetela suweni goleki uga. Ge womong-womo ning mboten ngasal omong-omo sinten mawon. Kowe ya. Pokoke omong sapa wae mboten bu asal. Ah, ya malah bejaku kok duwe abdi kaya kowe kuwi. Ah, jujur ah. Lah iya, ya wis apik, wis apik. Nek wis ket mau apa durung? Nembe mawon. Wah, mbok saiki ngene. Lah nek kowe wis ngerti to? Nggih. Kowe wis ngerti saiki suweni apike kowe sing goleki. Tinimbange aku sing kedarang-darang goleki. Aduh. Kula anu kapureh madosi Mas Roro suweni. Lah iya. Kok medit utas ndara kok adoh ki adoh kepiye kowe kuwi, ha? Nggih, mangke ning mboten tuwun dukani, mangke panjenengan ingkang anu lho, nganu ndara monggo. Kok aku nek ana apa-apane sik matur ning sane Kang Mas Temenggung ning aku dawuh marang kowe Blendung putraku Suweni golek ana matur ning ngersane Suweni ditimbali Kang Rama ana wigati sing kudu dirembuk ngono. Oh nggih kepareng nyuwun pamit. Ya ngapunten Bu. Ya ya. Wong mlaku lingak-linguk arep tumuju ning Kasultanan Panjang. Dianggep aku ora ngerti. Wong kae mesti arep tuminta ora. Mesti tujune konangan aku ya terang pulih saka mriki kae regol kasultanan kori sing kudu tak lebone sisih ngendi waduh bingung iki aku apa sing kae apa sing kuwi wis kelakon aku cedhek ning bingung lek arep mlebu iki kepiye Semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram ingkang dipuntindakaken dening keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta ingkang sampun kepareng aturaken lampahan Keris Kyai Rangkung. Ing wusana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing giaran Candhakipun. Nuwun.